dulur sejati karo guru sejati itu ya ndak beda. Mulane lek beda berarti ya kudu, Mas. Mulane kudu padha sak kembaran iki mangko. Oh. Kalau Semar ya, Mas. Semar. Hakikate Semar ten gini dunia pemayangan niku pripun? Soalnya kan momong kesatria ngoten. Samar. Ngoten-ngoten niku kan mek anu, Mas. Sanepan-sanepan. Sanepan. Nggih, kabeh sanepan to, kabeh mek sanepan-sanepan ngoten, Mas. Dadi ngeman-ngeman sejarah, waduh kali ngoten. Nek golongane ngoten penting. Ya mungkin lek nek buku ini dibuka sekai wayang niku ada ceritanya. Berarti ajaran Jawa niku paling kathah ya tinggalane Njeng Sunan Kalijaga sanes nggih ta. Lho. Buku kula niki tulisane Arab tapi sedoan teni macane Jawa sanes. Jawa sanes mboten enten sing ngono. Jawa. Nggih macane Jawa. Nggih ngoten niku mau niku macane niki. Ngoten sing kula omongaken ngawoten niku. Macane ngoten sanes. Pegon nanti mungkin. Nggak, pegon nanti. Asal saking bundi jalan. Niku singkatannya asal saking Telung Agung Kediri. Hmm. Niku termasuk anak-anaknya Mbah Jai Kholil Bangkalan. Mbah Jai Kholil nggih. Nggih. Lek kitab tasawuf niku saking Wonosobo Jawa Tengah. Tiang nek badhe belajar tasawuf niku kedah pripun ya jamet? Sing paling pertama yang harus dilakukan dipersiapkan. Ada persiapkan niku sing darani baiat Islam sampurna namine, Mas. Oh. Ya kula jenengan bener pun Islam. Nah. Tapi dos pun di kula jenengan supados Islam niku kanthi sampurna. Ngapunten. Napa derek-derek senten ngriki berarti nggih nami paguyubane Islam sampurna ngoten ya. Paguyubane. Nggih. Dene mriki paguyuban namine Torekoh. Oh. Satoriyah anpusike anpusiah wanakso banjah lan amaliah. Mungkin sing kula pribadi mungkin 8 sampai 10 torekot yang saya jalani. Adi konco-konco sebagian saja sementara. Berarti nek menawi derek-derek badhe nderek napa istilah e beat Islam sampurna saged jaman. Saged napa, Mas? Saged, saged mawon. Damet biasanipun menawi nulung tiang-tiang sing gerah ngoten niku ndamel napa ya, Mas? Dikir-dikir doa-doa atau napa ya, Mas? Pateka. Kenging nopo kita pateka ta nek. Nah, kranten pateka niku nopo sih pateka niki wau kok pitung ayat. Diwacana pateka sepisan niku padha karo maca Al-Qur'an pitung ambalan. Lah mane pateka niku jasad. Hakikate Al-Fatihah niku jasad, Mas. Jasad. Nggih. Lah mulane nopo sih kok hakikate patekan ya jasad ngoten. Mulane Allah dikir mau perintah kula njenengan sembahyang sedina sewengi niki wau ping 17. Mulane jakate awake dhewe niku kon maca pateka ping 17 sedina sewengi niki wau. Oh. Karena kula njenengan iki di hadapan Allah niku fakir miskin, enggak duwe apa-apa blas, berarti kan wajib zakat. Zakate apa zakate awak? Pateka. Setino sabengi ping 17 niki wau. Jakat. Ndok kan ngoten? Nggih. Dadi jakat dikik. Lho. Lah niki miturut nek tulisan ya jakat dhisik Mas baru puasa. Tapi lek ni orang syariat kan puasa dulu baru jakat. Nah lek ngeten iki, ta iki sing darani jakate omah. So panganan dan pedang ini jakati omah. Lek jakati awak pribadi ya patekan iki wau. Lah lek duwit nang wong iki jakati dunya. Lha ngoten, Mas. Terus nek hakikate haji menurut
sakmet napa-napa kedah tiang niku kedah berangkat teng Mekah sedang mboten niku. Haji niku wis gak ngawaki, gak rumangsa duwe apa ae. Nol. Dadi cara weh-weh duwe iki mau wis tanpa kira-kira. Sejatine haji niku ngoten. Nek dibuku kula ngoten. Pokoknya nggih, weh-weh terus ngoten nggih, loman kalis danten tiang mboten pilih-pilih ngoten. Lho, lah nggih, lah napa lek sesuai kula jenengan iki mek gembel lantaran. Lek sampean nang wong penak, lah iki mang cara golek rezeki yo penak sampean angel. Yo diimbali angel karya Allah. Lah contoh sampean cara penggaweane rokokan, sampean duwe rokok. Kanca sampean gak duwe rokok, gak tau sampean kei sampean lek njukuk ngedit. Ya terus sampean pas waktu kentean kan sampean duwe, sampean gak dikei. Waduh, mak ditipu entar iku. Sopo kok dikei? Ya kan tergantung pribadi-pribadi, Mas. Lek sampean penak ya diimbali penak, sampean angel diimbali angel. Berarti sejatosé tiang niku nggih ngukir awake piyambak. Lha iku dae kan ngoten mulane belajar. Ah, mulane menungso sing darani kitab fi ila Allah. Elek kelawan api. Dadi waca dhewe elek apa api dhisik. Nanti rumong saya gak usah digedek no. Dia kan ngatain ya. Dah wong awake dhewe kurumpurane bener pisan, pindu keluargane kurumpurane bener. Kadang-kadang wis nyatur kancane. Ngacur tanggane. Ngono tanggane gak sembayang wis digunem. Ramadan kancane gak poso wis digunem. Kadang nek kados FPI ngoten niku malah dipentungi nek nek siam dahar ten ratusan-ratusan ngoten niku jamaah. Landi sing darani sipati Allah welas asih nang sak bodho padhane urip kan gak enek, Mas. Karena manusia ini duwe punya hak. Poso gak poso kan terserah, padahal niku ono lakum dinukum waliatin terserah. Agamamu aku. Apa do karo awakmu awakku kan terserah. Mana? Lah wong poso nek garung dipasani masani apa ya percuma, Mas. Nggih. Okay. Ya kan ngoten. Napa jamaah sing dipasani ngoten niku jamaah. Lah mulane nek cara Ramadan kula niku nang ngaji guru bijaya, Mas. Mulane jare ono inna unhila fil Quran hudali nasi wal bainati minal huda fa man sa'ida minkum syahra. Lan sawiji-wijine Allah niku wau ngedhono huruf alif. Niki dinateaken moto dening Allah. Mulane kula jenengan lek bulan Ramadan gak poso sedina berarti memang motone awake dhewe haram. Seperti niku. Dan seterusnya. Dek wau nembe alif bak kalih sin to, Jamat. Heeh. Nggih, mboten ditambahi. Heeh. Ben men mawon tak kasane. Nah, seperti niku. Lah, iki masih poso kan kudu terus sing dipasani siji-sijine. Nggih. Kesane mboten sia-sia.